Saking ngarsanipun Rama Kyai Haji Muhammad Muafiq, monggo sareng-sareng kita pirengaken mugi-mugi dadosna asbab kita sedaya makih pikantuk pitedah saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Ngarsanipun Rama Kyai Haji Ahmad Muafiq medal sasana kita aturaken cekapipun lan samangke pun suwun yadahipun donga penutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai ingkang kawula takzimi kula hormati. Pangarsanipun Bapak Kepala Dusun nggih. Lan sedaya perangkat ingkang kawula hormati. Para rawuh, para nggih matur nuwun. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah dalu niki kita saged ngelempak saperlu sareng-sareng nderek merti dusun. Di merti dusun niku istilah kagem memperingati lahirnya desa dan ingkang babatalas. Ngoten nggih. Dadi mila istilahipun kathah. Nek istilah administratif biasanya niku hari jadi niku istilah yang sifatnya administratif. Tapi ini istilahnya budaya biasanya niku bersih desa, merti dusun, terus enten sing lawas maneh rasulan, majemuk, sadranan. Jadi barangi siji ning jenenge kathah. Ning hakikate padha. Jadi niki barang hakikate niku padha, jenenge beda. Jadi begitu dari Indonesia, niku sing paling umum itu biasanya hari jadi. Nah, istilah masyarakat sing umum, niku nek mboten merti dusun, ya hari apa? Nek mboten merti dusun, nggih niku sadranan, rasulan, majemuk, bersih desa niku sama. Nah, tukule saking pundi ngeten lho. Tukule saking pundi? Nggih, ngoten niki tukule sebab awak dhewe menungso. Mula bangsa wedhus niku mboten rasulan. Masih teng mriki kawathah sapi nggih mboten enten bersih desa sapi ngono nggih mboten enten. Senaosa teng mriki kok kathah garangan nggih mboten enten kok terus merti dusun garangan ngono mbok. Niki nandani niki namine nek awak dhewe menungso ngoten lho. Jadi nek awak dhewe menungso, nggo nengeri. Nek menungso niku duwe watek matur
Matur nuwun mek niku. Dewatek syukur, dewatek matur nuwun. Matur nuwun. Sebab napa? Menungso niku selamat sampai sakniki niku pun hebat lho. Urip ning donya kok selamat sampai sakniki. Niku kudu disyukuri. Sebab kathah sing mboten selamat lho ning donya niki. Munyuk. Niki pun mulai entek lho munyuk niku. Pun mboten selamat lho munyuk niki sampean delok to. Biyen kan kathah teng kampung-kampung niku munyuk. Lho niku mulakno tak hitung sing rada akeh. Niki saiki tak hitung sing mulai saithik napa? Trenggiling. Ayo. Sampeyan sik ero trenggiling? Lah ya berarti wis ora slamet iki trenggiling. Urip ning donya. Landak. Nah, sing jelas pun mboten slamet niku dinosaurus. Lho. Ini gitu. Dinosaurus niku pun jelas mboten slamet niku wong entek kok. Terus sing mboten slamet malih niku munyuk sing memper menungso. Sing jenenge Pithecanthropus. Nggih. Nah, wingi menungso lak meh mboten slamet to nggih. Covid niku. Niku meh punah lho menungso niku. Dadi sing niki lak sisa-sisane sing slamet niki. Loh, alhamdulillah wis slamet tadi. Lho dadi ora kabeh Gusti Allah gawe makhluk ning donya niku slamet ora kabeh. Ula piton niku wis meh ora slamet niku anggere ning ndi wis. Kalong. Sampeyan sik tumon kalong? Mboten teman kalong. Jadi suwe-suwe niku kene niku entek. Lah sing nyisa napa ya didelok sesuk. Lah mulakno apa meneh menungso kok iso slamet sampai sakniki niku nggih pun istimewa no. Padahal perang bolak-balik, paten-patenan bolak-balik. Bahkan ora ana lho menungso iki apa sapi menggugurkan kandungan ora eneng. Lho menungso iki menggugurkan kandungan. Ning ya isih slamet isih metu. Arep gawe pengen gawe ning ora pengen dadi. Niku menungso tok lho. Sing dipasangi kondom, sing dipasangi lho. Lho niki tamen tak cerita niki bab menungso wong bakas awake dhewe ngono. Ora usah ora usah ngono. Iki bakas awake dhewe niki. Dadi maknane kita niki iso slamet sampai sakniki niki pun bejo. Jerapah wis ora slamet. Karek piro ngono niku. Lho, iki ana angin iki teko. Ora tolong. Lho, napa meneh menungso niku mboten asli mriki. Lho isih slamet nggih pira-pira menungso lak mboten asli mriki. Wong menungso niku wong langit asline ngoten. Tanggane iblis niku. Tanggane malaikat menungso niku asline lak mboten tiyang mriki. Mriki niki menungso niki lak pendatang. Didatangkan oleh Allah saking langit pitu teng langit siji manggon ning bumi. Loh, bumi niki lak salah satu aja dari planet di langit satu. Tanggane bumi niku eneng Merkurius, eneng Venus, eneng bumi, eneng Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Nah, salah satu planet yang kita tempati ini jenenge bumi ini mesti tidak lah. Sampeyan dikirim Gusti Allah ke langit pitu niku lho. Langit pitu iku nang ndi? Ya mbuh adohe mesti ora umum. Wong bulan wae adoh. Jupiter wae adoh. Lho apa meneh langit pitu? Langit siji ini munggah nang langit loro. Niku teleskop niku nek ndelok niku kaya lubang hitam ngoten mawon. Pek
pekat wis ora ana warna, ora ana apa jenenge black hole. Niku pintu gerbang masuk langit kedua niku lubang hitam. Nek meng pintu masuk ke laut selatan enteng ning kono enteng. Niku langit kedua. Dadi mulane sampeyan aja gumun. Gendruwo barang ngoten niku tanggane awak dhewe niki. Mboten kok terus saking pundi ngono mboten nggih paling saka wit ngoten niku. Nek jin ngono ya paling teko planet Mars, teko planet Jupiter ngono. Mulane jin niku ya tanggane awak dhewe, iso dijak gelut niku. Dadi mulane aja ngono ku dianggap Gusti Allah ngono. Gusti Allah iki panggonane ora ning langit tanggane dhewe ora lah niku jin-jin ngono tempiling ngono mawon. Nek wani. Dadi mulane ana wong iso gelut karo jin ngono. Wong jin ming tanggane niku tok. Mulane wong nek wong kejinan niku gampang. Mulane kula nek nambani wong kejinan ngono enteng. Nek kuat kula ya jine mlayu, nek kuat jine kula mlayu ngono to. Wong ming tangga kaya ngoten niku mawon. Dadi mulane niki sampeyan aja penghuni Ratu Laut Selatan, ya tanggane awak dhewe ngono mawon. Nek sampean iso ngeplaki terus sampean jaluki dhuwit kok gelem ya kei tomponen. Angger ora dadak apa bayar ngono wae ora apa-apa. Dadi mila kita manusia niki jenenge jagat cilik. Lah menungso niku king langit pitu mriko medhun mriki. Terus teng mriki bersaing dengan penghuni sing asli. Nah sing penghuni asli niku ya bangsa macan, bangsa garangan, bangsa celeng, bangsa dinosaurus sing asli mriki. Mulane kadang sampean ya gelut, kadang kalah, kadang menang. Ana wong gelut karo macan menang, tapi gelut karo nyamuk kalah. Kena demam berdarah kik ngono tok. Ngono sing menungso niku karo gunung menang, dibego. Begitu cokot ula kik ngono ki yeneng. Ono sing saanane dijak gelut, begitu cokot kala jengking muser-muser wae lho. Dadi menungso itu hidup di bawah ancaman penghuni bumi zaman semono. Wong menungso niku pendatang. Mulane sampean nek dicokot kirik bareng ngono ku ya lumrah, wong kirik ya terancam. Lah gitu. Wong kirik ya ditungseng ya kena. Dan sing doyan. Lha kabeh terancam. Lah mangkane menungso niku ora iso urip nek ora nganggo bumi. Karena menungso niku pendatang, maka dia kebutuhannya terhadap bumi ini besar. Nek bumi ora butuh menungso. Nggih. Dadi kok kira-kira menungso niku entekno ya ndlingo niki ya baik-baik saja. Uwit ya tetep gede. Kali ning iwake ya tetep akeh. Malah nek ketekan menungso malah entek. Lha nggih. Dadi mulane menungso niku ora iso urip nek ora nganggo bumi, ning bumi iso urip tanpa menungso. Mulane sampean ning donya iku aja kemlinti. Sampean sing butuh wit niku, sampean sing butuh tanah. Liyane ora ana sing butuh menungso. Munyuk niku ning alas ora ketekan menungso aman. Ketekan menungso malah munyuke mati. Gunung ora ketekan menungso aman, ketekan menungso malah dikeruk. Loh, laut itu ora ana menungso ya aman, begitu ketekan menungso malah dijaring iwake. Lha mulane menungso niku tingkat kebutuhan terhadap dunia itu besar. Mulane menungso niki sing paling lemah menungso. Pager seneng donya butuh apa-apa pasti ngejak liyane. Wis ngono ku tok. Garangan nek butuh mangan ora perlu ngejak liyane, golek pitik kek wis rampung. Lah menungso begitu butuh apa-apa mesti ngejak liyane. Lah aku rene kuwi lho ngejak motor teko Jepang. Lho nggih. Lho niki lho kula ngombe degan niki lho ngejak tukang menek. Nek ra ning sing menek yo ora tekan kene.
Lah sing menek bareng ngono diplathoki nganggo arit. Arit iku ngejak pir mobil teko Jepang digawe karo Pandey. Lha ngono, wis ngene iki lho ngejak Cina kon gawe sedotan. Lah mulane menungso niku nek ning donya iku ora iso urip nek ijen ngono, ora iso. Wong menungso niku paling apes nek teng donya. Coba jajal. Makhluk sing paling apes ning donya iku menungso, liyane ra eneng. Wong asli kene kok. Menungso pendatang mulane ya paling apes. Mentok niku lahir nglangi. Rasa sampean ulangi. Jrantal, engko gede sithik ra usah resepsi, kawin. Mana wis rasa mbok ulangi. Ra ono tutorial beranak buat garangan ngono ya ra enek. Bebas, enak. Kucing lahir ya bareng ngono digondol ibuke ping 9 pindah nggon gede ya manak ngono. Lah menungso arep lahir wae butuh rumah sakit bersalin, butuh dukun bayi, isih ning weteng butuh susu hamil. Ngising wae butuh pempes. Lha sampeyan delok menungso iki sing paling apes ta. Coba. Apa tumon ayo, bayi kucing lahir melayu. Bayi menungso 9 wulan gele pinggir pager, mati dirubung semut. Apan tumon ta? Apes sak kurepe langit sak lumahe bumi, pundi enten apes kaya apese bayi menungso. Ora eneng. Wajak-ajak ndas ngelu ngono. Ngajak gawe pabrik budrek. Dadi menungso pengen lungguh enak wae ngejak bakul kursi. Mulakno kula pengen ora kudanan ngejak nur ndi wonge mau. Gaekno omah nur aku. Gaekno omah. Nggih nur niku sing gaekno omah kula nang pondok niku. Sak gotakan-gotakan santri gaekno joglo niku. Lho, ngono ngejak wong dlingo. Padahal wong kene ireng-ireng ya tak jak rono. Sampai ono sing tak undang Tanzania. Loh, dadi menungso niku begitu manggon teng mriki, wis ora iso urip ijen. Sing liyane bebas. Mentok iku melayu dhewe tekan ndi dadi. Dadi celeng ora perlu ana rumah sakit bersalin celeng ngono ora eneng. Sekolahan celeng, tapi menungso niku wala wis butuhe macem-macem. Pengen ayu butuh wong Prancis. Kon gawe wedak. Ngantuk butuh pabrik rokok. Ora iso ngisingi butuh dul kolak. Dan itu belum mulane menungso urip teng mriki niku. Niku nek mangan nggih sampean delok nek mangan ngoten niku. Nek mangan Gusti Allah ngandane kowe lho ora iso urip dhewe nek mangan. Untung Gusti Allah nek mangan. Coba nek wong kene kowe lho nek badhok iku lho ngono. Iku ora iso urip dhewe. Mulane Gusti Allah lek ngongkon wong mangan dungane Allahumma barik lana. Lah apa kok ora barikli? Kok barik lana? Berkahilah kami kok ora berkahilah saya ngono. Lah sampeyan nek mangan niku nglibatno wong sak donya lho. Begitu sampeyan nggawa panganan sak piring, sampeyan niku nglibatno pabrik piring. Kon gawekno piring. Begitu nandur pari, sampeyan niku ribut karo tanggane nek ora ana batese. Mulane melibatkan BPN karo agraria, ki galengane A, galengane B, ngelumpat sithik dadi perkara. Sampeyan bolongi galengane kreketi ku dadi perkara. Begitu gedhekno pari, sampeyan ngejak pabrik pupuk lho. Sing pabrike mbone ndi insinyure sapa? Begitu panen sampeyan nglibatno kombi utawa arit. Begitu dadi beras sampeyan nglibatno seleb. Sing bakule mbok sapa seleb niku? Nggih ta? Begitu dadi sego sampeyan niku ngongkon wong gaekno pabrik rice cooker, pabrik kompor, pabrik pertambangan gas. Begitu arep dipangan sampeyan nglibatno napa? Nglibatno pabrik bumbu. Sing nandur bawang mbok nendi, sing nandur apa ya nendi ya sembuh ora roh. Begitu bumbu dadi enak diuyahi. Sampeyan ngongkon wong pesisir gawe uyah. Sampeyan ora tau takok sampeyan nggih uyah ya apa ora nguyuh, Mas. Soale tambah uyah. Lho mila terus karo Gusti Allah nek barik lana.
Begitu sampean bar mangan kok nyemil iki lho anggur merah nih. Iki sing nandur nek ora Cina, Amerika, New Zealand utawa Australia, berarti iki butuh impor. Iki melibatkan negara. Negara menunjuk menteri perdagangan, perdagangan menunjuk eksportir, importir. Begitu terjadi transaksi, menunjuk perbankan untuk bikin bill of lading, letter of intent, sampai akhirnya barang itu teko Indonesia. Lu mulakno sampeyan mangan ngongkon barik lana lu apes sih menungso. Mulane menungso niku wis begitu ning kene wong pancen pendatang dikongkon rukun. Mulane menungso iku iso urip angger rukun. Ngono tok, angger sampean ra rukun modar sampean. Mulane lho gitu uripe menungso iki dikongkon rukun. Nek kucing ora rukun ora masalah. Ora perlu resepsi. Nek kawin wae ngeong-ngeong bar ngono tinggal lunga ora ono sing protes kok. Penuntutan dari ibu kucing kepada bapak kucing ngono karena diterlantarkan. Ora eneng. Apa sampean tumon terus ono penuntutan terhadap sapi diperkosa di ladang. Ora eneng. Ya, tapi nek menungso dia punya sikap harus rukun dengan yang lain karena dia nggak bisa hidup sendiri. Mula wong nek rukun iku uripe enak. Sampeyan angger petita-petiti ya wis uripe ya meng ijen. Makanya pengusaha itu pasti basicnya wonge gampang rukun karo wong, jare wong Jawa semanak gitu. Gampang disanak. Ra petita-petiti sampeyan iso sukses dadi bakul wedhus ya gara-gara sampeyan rukun karo wong sing ngingu wae. Waduh, lho, uripe mek ngono tok. Niku menungso. Lha sembahyang ojo maneh kok. Sing barang donya, barang akhirat iki lho nek ora rukun niku dadi perkara. Kula niki salat niki. Salat niku nggih ini wajatu wajian niku beres. Ra eneng menungso ya ora apa-apa wong ora ono urusan karo sampean. Tapi kan kula salat niku kudu nutup aurat. Lah nutup aurat niku kain. Lah kain niku gaenane pabrik kain. Lah dilalah sing duwe pabrik kain niku Cina. Terus kiai Cina ne minggat. Ayo udo kiai ini. Lah dadi sampean niku nek urip menungso iki butuhe mek ngono tok, menyadari bahwa kita ini tidak bisa hidup sendiri. Sampean lunga haji ngono. Iso mawon wong sampean duwe dhuwit. Tapi dhuwite kudu lewat bank. Sampeyan ra rukun karo bank ra sida lunga haji, mulane ora entuk bank haram ngono, ora budal sampeyan. Begitu budal ngono di apa? Tumpakno pesawat sing di pesawat wong Yahudi. Tiba-tiba sampeyan hancurkan semua Yahudi, bunuh. Ya ngelangi sampeyan. Ayo. Iki cekelen iki nalare menungso niku. Mulane menungso niku kudu matur nuwun. Lho kuwi jenenge syukur. Mulane sampean nek ora syukur ora iso urip niku. Jajal. Sampeyan terus ijek ngono ora aku iso. Dadi godhong ora bakal nyuwek, dadi banyu ora bakal nyiduk. Bareng mantu. Ayo sing ewuh sapa? Ayo. Begitu modar ngono sing arep ngubur sapa? Ayo. Jajal, sampean aku rung tak weruh. Ana wong iso urip dhewe. Ning sapa? Wong edan. Mulane wong edan niku bebas. Sampean pengen bebas? Edanno. Lho. Saniki misale ngeten iki contoh nggih. Ngukur pengajian ngeten iki. Terus kula takon misalnya tentang panjenengan. Kira-kira pengajian iki apik napa mboten? Sae. Sare sapa pengajian mesti apik. Terus nek kira-kira ana biji penjurian, nek ngaji iki apik terus sing paling apik sapa kira-kira? Ya mesti kula kiyaine. Duh.
Jadi ini ono penjurian prosentase kebaikan dalam satu majelis niku diprosentase dengan grafik dan nilai-nilai tertentu. Sing paling apik sapa? Ya iki wonge. Sampeyan nglunggukit mau ning kono lho ora disuguhi apa-apa. Iki ono anggur, ono gedang, ono larutan penyegar. Iki minuman suudzon nih. Rumangsane kiai iki panas dalam. Nyo Ben, yo, ayo. Lho, iki coy ning ndi to wong iki ora ketok. Wis teko mau. Saiki nanti. Endi wonge? Oh, ana murid ra sopan karo kiai ini ya iki. Macak dadi kiai dhewe dhewe. Wah, wis. Tenan sesene mulai tak keplaki ngono. Kula sing apik dhewe. Tapi kula niku yo ora entuk muni apik ora entuk. Kula sing apik ora iso. Soale kula tekan kene ketok apik diundang panitia. Nek panitia njaluk tulung Nur. Ngono apik kula apa apik panitia apa apik Nur? Iku wis ora jelas kuwi. Jarine panitia yo apik panitia. Nah jare kula ora iso ya apik aku. Nah aku ora teko ya pengajianmu elek. Lho iku gek ngono wis dadi perkara. Gek wong loro tok. Apa meneh sampean melu ning ngono. Sing apik ya kula kiai. Lah kok iso? Lah kula gelem teko. Masa grimis-grimis kula tetep teko. Lah nek sampean ra ono sing teko apa iki jenenge rasulan pengajian ya ora. Iki ya cek sound. Lengon leiku. Mulane coy mulai dhisik wedi tak garapi ning kene deh. Kaki paling sik ndelik ning sekitar kene sik ndelik. Ngrungokno aku ngaji. Engko terus ditiru biasanya. Endi wong? Mboten iso, apik dhewe mboten iso. Jare tukang son sing apik ya kula kiai. Lah kok iso? Nah sone tak pateni lak wis rampung kit mau. Jare sing masang tenda niku ya apik kula kiai. Nek ra tak pasangi tenda grimis ya bubar. Padahal biasanya sing masang tenda ngoten niku sembayange ora pati sregep. Tapi juga nggak bisa dipisah deh yo apik wong nek nanti pasanganmu yo buyar kok. Lho kaya kembangnya ini kanggone apa coba? Yo ora nang kanggone ta. Tapi nek ora nang kembange yo elek. Wong menungso niku pengen nyawang sing apik. Lho. Dadi mulane sampean niku aja pisan-pisan nganggep nek apik terus paling apik. Ora iso sebab apik iku ora iso ngadeg dhewe ora iso. Lho niku mula menungso. Ada sisi lain, sisi yang lain. Makanya kita punya banyak sekali cara berterima kasih. Terima kasih mbiyen karo napa perpejuang peringatan Hari Pahlawan. Oh matur nuwun karo Bu Guru Hari Guru. Oh matur nuwun Bu Kita Kartini. Oh matur nuwun karo Kanjeng Nabi mulutan. Oh, selalu kita punya cara. Matur nuwun karo kemerdekaan peringatan 17 Agustus. Nah ini ya termasuk salah satu bentuk matur nuwune menungso kagem sinten sing babat alas niku. Niki nek mboten dibabat niku alas biyen niki isine kala jengking ketunggeng nika. Terus dibabat. Dijenengi dusun apa? Napa? Kurugan. Banjarharjo muntuk. Oh iku hadroe. Oh dodokan. Oh lah ya ini dodokan. Biar ini pegang nyambut gawe terus didodok mesti ini. Dok nyambut gawe ngono lho. Ini dibabatno alas. Nah sing babat alas iki sapa? Lah kuwi sing dijenengi danyang. Jadi sing babat alas sing dodokan niku sing dijenengi danyang.
Danyang iku sapa? Ya menungso. Ora kok demit. Kadang wong sakniki ra paham dikira danyang niku demit. Padahal danyang niku ya wong sing babat alas kawitan untuk meletakkan anak cucu agar bisa punya kampung. Iku jenenge danyang. Danyang niku asline basa Jawa. Nek dawa iku dangyang. Dadi nek dawane iki dangyang. Sapa? Ya wong tuwa. Nek basa Arabe niku saikhun, suyukh. Nek Londone niku grandma, grandpa. Nek Cina oma, opa. Nek wong Jawa dangyang. Mulane wong Jawa tuwek nek dijikuk gurine tok eyang. Mulane eyang kakung, eyang putri. Lah nek lurus ngono danyang. Kaya Abdurrahman jikuk mburine tok rokeman. Nek lurus dorakeman. Abdul Qadir nek dijikuk mburine tok Qadir. Nek lurus Dulkadir. Lah niku ngoten niku tok. Dadi wong Jawa niku nek ngundang babuyute tuwa niku dangyang. Mulane mburine tok niku eyang, nek lurus danyang niku sanes demit sampeyan. Ini kadang wong daerah kene niki kena pengaruh wong-wong sing wegah sinau niku lho. Akhire gampang nopo. Oh itu hantu, itu setan iku demit. Gundulmu ngawur ae. Mbahmu kok demit-demitno ya ngono. Niku. Aja kuwi mbah buyutmu dangyang, eyang, danyang. Wong Londo mesti this my grandma, my grandpa. Jarane wong Cina, ini oma, opa. Lah niku syaikhi jare wong Arab. Jare wong Jawa iki danyangku, eyangku. Ya ngoten niku tok. Ini kan bahasa sing beda tok. Nah niki ini. Oh niki. Niki nek wong Jawa gedang. Nek wong Arab mauzun. Nek wong apa Londo banana. Nggih ta? Ya ini kok padha. Nek niku Arab nisaun. Nek Londo girl. Jawa wadon. Barange padha jenenge iki kembang. Wong Arab zahrun. Wong Londo flower. Lah iki ngono tok kadang ora ngerti sampeyan. Lah dangyang niku nek ana apa-apa mesti ditakoki kali anak putune. Lah anak putu takon teng para dangyang niku diestokno. Ngestokke dawuhe para dangyang namine dawuh ingkang dipun pundi. Pundi diestokno niku dipundi tenanan. Begitu dawuhe dipundi mula para dangyang diarani pepun. Pundi omahe diarani punden. Dadi punden niku omahe petilasan omahe dangyang sing wis rusak, wis entek mbuh wong endi wong wis mati. Iku dudu omah demit, Dul. Ini tak dudukkan persoalannya. Ngeten lho. Iku dudu omah demit. Iku omahe dangyang omahe eyang. Lho, minggiro. Rono gak apa-apa. Sampeyan mulakno aja mikir telo. Ngene iki nandur telo kan ya. Oh, ngene iki seneng aku. Ana wong mlayu kudanan ini seneng aku. Aku ora kok. Mboten napa-napa. Pance wayahe udan kok. Nek ora ngene kapan kula ngrasakno kudanan ning Delingo. Bon. Monggo nek kepengin munggah rene lho. Ngancani aku ning dhuwur kene. Kene munggah rene. Ayo nek ra gelem kudanan. Ya munggah kene. Munggah. Sapa sing pengen munggah rene?
Gak apa-apa, ngejeri aku nih gini. Ayo riki. Nah, moga riki. Ayo gini. Kene Nur. Wes kene muga kene. Ayo ndi sing pengen munggah rene. Selalu kono sing enak. Ayo gini. Oh, kapan nih gak ngene gak munggah panggung be aku sampean. Osyo. Ya enggak. Loh. Jadi danyang niku duwe punden, duwe omah sing dienggo manggon para danghyang. Lah anak putune danghyang niki, anak putu danyang niki panganane saya suwe saya suda, saya ilang. Nggih ta? Semakin lama semakin berkurang antarane pertumbuhan penduduk dan jumlah makanan tidak seimbang. Sebab panganane wis kurang ora seimbang, mula anak putu melakukan migrasi sosial. Nek lungone antar negara jenengane migrasi, nek lunga antar provinsi jenengane transmigrasi, nek antar kota urbanisasi. Mulane ana wong merantau. Jadi pindah saka daerah asal. Tapi jenenge wong karena punya masa lalu dan sejarah di daerah asal, maka mereka merindukan pulang, pengen wangsul. Maka setiap tahun anak yang merantau niki wangsul mudik. Makanya kita punya budaya mudik setahun pisan. Nah, mudik niku enggak no oleh-oleh, enggak no jajan. Pantese wong lunga merantau. Lah dilalah sing digakno oleh-oleh, sing digakno jajan niku wis mati. Mula sebab sing digakno oleh-oleh kali anak putu niku wis mati, disembayangi. Lah nyembayangi Mbah Buyut sing wis mati niku upacarane jenengane srada. Mula sebab upacarane niku jenenge srada, nek dilakoni jenenge nyadran. Lah mula ana istilah nyadran sebab nglakoni srada. Srada niku upacara ndongakno para leluhur. Mulane kathok nek rung dienggo kathok, nek wis dienggo kathokan. Sarung nek rung dienggo nek dienggo sarungan. Srada nek rung dilakoni nek dilakoni nyadran. Terus dikandani Mbah Buyut iki rung mati. Naming pindah saka jagat cilik ning jagat gede. Maksude saka bumi pindah ning alam sing luwih ageng. Sebab pindah ning jagat gede ning isih urip, mula iso ditembung disambati meruhi kaki danyang nini danyang. Lho niku tok. Lah itu berjalan lama. Terus akhirnya suwe-suwe wong Jawa niki ketekan agama Islam. Terus melu Islam. Dilalah wong Islam niku ulangane ya padha. Aja lali kalih para leluhur. Mulane cek gak lali kalih para leluhur, Islam niku jelasno sejarah para leluhur di masa lalu. Sejarah Nabi Adam ya diceritakno, sejarah Nabi Idris ya diceritakno, Nabi Nuh, Nabi Soleh, Nabi Hud, Nabi Ibrahim, sampai Nabi Isa alaihis
Diceritakno kabeh. Mila Quran niku 2/3 isinya tentang sejarah orang-orang hebat di masa lalu. Loh. Jadi menungso iki cek eling. Wong biyen niki menungso niku teko langit, sesuk balik neng langit maneh supaya gak lali diceritani. Lho mila akhirnya kita panjenengan ceritani Nabi Adam. Tapi orang meng ceritane tok. Bahkan Gusti Allah mengabadikan petilasan pertama Nabi Adam Siti Hawa kepanggih. Petilasan pertama Nabi Adam Siti Hawa ketemu niku ingkang dipun sebat Jabal Rahmah. Jadi Jabal Rahmah sing ning Mekah niku pethuke menungso kawitan. Lah sebab menungso kawitan niku teng mriko, mula sing bangsa panganane menungso wis entek teng mriko. Jadi nopo Arab kok gundul ngoten nika? Soale kenggonan menungso dhisik dadi wis entek, wis gundul dipangan karo menungso. Apa meneh Nabi Adam niku gedene 60 dhira, sekitar 50 meter. Ya wis entek teng mriko dipangan menungso sampai dadi gurun. Wonge gede-gede. Makane air habis, bendungan rusak, gunung wis entek gundul kabeh. Sampeyan jajal Delingo niki. Setiap tahun wit sing diketok pira? Lah iki sesuk suwe-suwe rak ya Gunung Kidul kaya gundul. Delingo gundul. Kalimantan mulai kanggonan menungso alase mulai gundul. Lereng Merapi biyen jenenge alas Mentau utuh begitu kanggonan menungso gundul. Mula Arab kira-kira wong paling panggonan dhisik nggo menungso wis gundul entek. Uwit entek digawe omah, panganan entek sampai oyote dibedol pangan. Kira-kira ngono. Lah mulakno karo Allah. Wong niku dielingno iki lho mbiyen Mbah Buyute menungso apa? Betul. Terus suwe-suwe anake Nabi Adam dhewe mulai ndablek lali nyembah pangeran. Anake Nabi Nuh jenenge Kanaan ya wis ndablek. Lho menungso-menungso kawitane wis ndablek. Dadi sakniki ana wong ndablek niku ya aja kaget. Sampai akhirnya zaman Nabi Ibrahim menungso wis lali pangeran. Wis ana menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud sebab donya niku ketoke pancen ya mung apa jare menungso. Lah aku nek ora gawe anak ya ora metu anake lho, Kang. Aku nek ora nandur ya ora tukul. Wong nek dijarno ya urip, pateni ya mati. Terus Gusti Allah iki ndi? Zaman Nabi Ibrahim wis takok ngono, akhirnya Namrud ngaku dadi pangeran. Sebab Namrud wis ngaku dadi pangeran, mula akhirnya ana wong kongkon goleki petilasan kuno. Cek menungso niku eling nek biyen Mbah Buyute iku nyembah Gusti Allah. Mula Nabi Ibrahim didhawuhi Allah kongkon mlaku nggawa anak, nggawa bojo, napa? Madosi petilasane menungso kawitan nyembah Gusti Allah. Nggih ta? Akhire Nabi Ibrahim metukno. Semenjak itu Nabi Ibrahim mentukno meneh tilase menungso nyembah Gusti Allah. Mulane Nabi Ibrahim terkenal sak donya. Bapak semua agama dengan nama yang mirip tapi berbeda, dengan istri yang semuanya mirip tapi sama. Akhirnya ono sing nyebut Ibrahim garwane Sarah, ono sing nyebut Abraham garwane Sarah, ono sing nyebut Brahma garwane Saraswati. Padha sarae. Bareng ngoten niku Nabi Ibrahim metukno jejak menungso niki ditata ulang sing akhire dadi Ka'bah. Terus Nabi Ibrahim donga, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram
kula nitip anak panggonan sing teng-tang sing apa alas niki ya Allah, kula titipaken anak kula. Tak babat tak titipno. Akhirnya Nabi Ibrahim duwe anak pinak teng mriku, terus anaknya pindah datang Filistin ingkang nami Ishak. Ishak gak ada anak Yakub utawa Israel, dia anak rolas jenenge Bani Israel ini ngedekno Yahudi duwe Nasrani. Lah mula akhirnya Nabi Ibrahim niki kondiang sebagai bapak pencari Tuhan. Mulane simbol-simbol Nabi Ibrahim niku ya mirip di semua agama. Padha-padha duwe bangunan, sing teng Palestina duwe masjid, sing teng Mekah duwe Ka'bah, sing Hindu Buddha ya kira-kira ya duwe candi. Penyelesaian ibadah nek mriko tahallul, nek mriki digundul. Nek mriko ngangge banyu Zam-zam, nek mriki ngangge banyu Arjuna, banyu Jumprit, nek teng India ngangge banyu Gangga. Nggih, tiang Islam niku nek tawaf ngangge kain selempang warnane putih, wong Buddha niku nek muteri candi ya kain selempang warnane kuning. Simbol-simbol agama itu hampir sama. Karena nopo biyen niki bapak semua nabi, bapak agama niku Nabi Ibrahim. Sampai akhirnya Mekah niki dipanggoni Kanjeng Nabi Muhammad manggon Mekah. Begitu Kanjeng Nabi manggon Mekah, Nabi terakhir balik malih cokro manggilingane niku balik malih dateng Ka'bah, pindah saking Baitul Maqdis. Akhirnya wong dielingno jejake Nabi Ibrahim. Mula wong Islam ra entuk lali perjuangane Nabi Ibrahim, ben salat kongkon nyebut napa? Kon nyebut Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim, kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim lho. Jadi mulane wong sing mburi niku ra entuk lali karo sing babat alas niku buktine Islam mawon ngulangi nyebut Nabi Ibrahim sing babat alas Mekah. Terus si anak putune wong Islam cek ora lali jasane Nabi Ibrahim sebagai mbabuyute para nabi. Nek duwe dhuwit paranono kuwi petilasane. Parane rono jenenge umroh utawa haji. Engko nek wis tekan kono rasakno zaman biyen wong tuwa-tuwa niku babat alas rekasane kaya ngopo. Mlakune jinjit kongkon jinjit mlaku jenengane Sofa Marwa. Nabi-nabi biyen muter ngene kongkon baleni. Nggih dikon baleni balang setan iki biyen piye kon baleni. Khidir Ismail kon nglunggui. Tawaf kongkon nyuntuh. Terakhir nopo dikengken teng Jabal Rahmah teng petilasane Nabi Adam. Kon ngrasakno zaman biyen waktu petuk srengenge pertama iki rasane kaya apa? Wong sadurunge ning akhirat niku enak, srengenge yo ora panas teng mriku. Pengen mangan karek mbayangno ngono wis segone metu. Pengen bojo ora usah pacaran metu wis ra klambenan. Lho iku nek akhirat walal akhiratu khairul laka minal ula. Tapi begitu neng kene uripe rekoso, petuk srengenge, urung ana bakul topi. Begitu neng kono urung ana bakul klambi, isih nganggo slempang. Mula anak putune menungso cek ngrasakno mbahne mbiyen urung tutupan sirah, mula nek wukuf sirahe ra entuk tutup. Zaman semono kain isih angel, urung ana kain, mula sampean nek neng kono masih sugiya kaya apa ra entuk nganggo kain ana jahitane. Ya wis mek slempang ngono tok. Lho, wong wedok zaman biyen kain isih urung eneng, make up urung eneng, mula ra entuk dandan kon dep-depan karo srengenge. Ora mung critane kon ngrasakne. Ngono. Lho mulakno kita manjenengan sedaya begitu melu Islam ya diulang. Ojo lali sejarahe Mbah Buyut. Niku maune Srada nyadran begitu melu Islam, melu Kanjeng
Rasul mulakno bibiti ajaran Islam terkait kalian bekti karo para leluhur niku diarani rasul lan soale ajare Kanjeng Rasul. Dadi rumangsamu rasulan niku ajarane wong Buddha nggih boten niku ajarane Kanjeng Nabi. Niku mbuktekaken bahwa pelajaran niki pelajaran Islam. Lah napa kok pelajaran Islam kok bentuke beda ning kene? Lha soal Islam niku maune wong Arab, bahasa Arab mulai dinggo karo wong Jawa. Mulane begitu dinggo ning kene ya dinggo cara kene. Musala dinggo wong kene jenengi langgar. Saikhun ustadzun kaya kula dinggo wong Jawa jenengi kiai ku nek ning kene ra menungso tok ana kebo ya Kiai Slamet, ana tombak ya Kiai Pleret. Allah ninggo wong Jawa jenenge pangeran, tekan delingo sing ngecet lombok. Lah maka terjadi peralihan bahasa. Sing maune rada nyadran klebon istilah nopo? Klebon istilah hormat para leluhur niku jenengane khol, jenengane ziarah. Begitu wong Islam ya diulangi wong matimu ku ya aja kok jarno gakno panganan sing akeh. Mula akhire Islam ya ngulang gawokno panganan nang wong mati. Ning aja mbok gelek kuburane ning panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Akhire rada nyadran klebon istilah sedekah. Akhire ana istilah sedekah bareng dilakoni sedekahan. Bareng sing disedekahi wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Ning niku ajarane Kanjeng Nabi, mula diarani ajaran Rasul jenenge rasulan. Loh. Mohon paham? Dadi cek nek ana wong muni iku bid'ah aja mbok rungokno. Iku wong ora dong. Iku wong ra sinau. Soale rasulan niku ya bondo. Merti dusun ya bondo wong jenengane hormat para leluhur. Nggih to gawene tenda, gawe napa ya persis kaya Islam. Hormat para leluhur ya bayar niku nang Mekah niku. Engko tekan kono nginep ya bayar, biayane ya gedhe. Apa meneh nek wis bar tekan Jabal Rahmah, wis tekan sangkan paraning dumadi, sisuke napa? Ngirim sembelian dateng para leluhur, beleh kewan. Mula nombian nek sedekah bumi niku mbeleh sapi. Lah sakniki begitu sapi jare klarangan beleh pitik. Pitik klarangan kirimin dok. Tambah suwe tambah medit. Ngono tok. Nggih mboten? Mbiyen iki nek sedekah bumi rasulan beleh sapi, beleh kebo, wong pancene ngirimi babu. Ya isin wong ngirimi babu ya tok pitik yak-yik ngono ku ya isin. Harga dirine wong mbiyen aku ditinggali lemah, aku ditinggali desa, tak kirimi khataman Al-Qur'an, tak kirimi sedekah sapi. Dadi teko iku. Wah, ngono. Ana saiki terus pitik yik ngene. Lha nggih ta? Padahal nek awak dhewe bar hormat leluhur tapak tilas teng Jabal Rahmah, sapi dibeleh, unta dibeleh, wedhus dibeleh. Lah iki sak dusun lho mbeleh sapi kowe kok klarangan. Wis jan anak putu ramutu iku ya iki. Leres mboten? Lho kudune iki sesuk merti dusun iki ya mbeleh sapi terus dipangan bareng-bareng sanak putune iku jenenge sedekah bumi. Merti dusun sadranan rasulan niku intine napa? Sedekah. Mulakno sedekah ben tambah gedhe digawe pengajian.
Pengajian supaya bakul jajan teko, melu seneng jajane payu, sesuk anake iso nyambut gawe, iso bayar SPP, iso lunga. Lho niku kabeh dadi seneng. Mulane wong biyen nek rasulan nanggap wayang sebab nopo wayang iku nekakno wong akeh. Akhirnya sing sedekah tambah akeh, ana bakul sate, ana bakul jajan, bakul plembungan. Ora kok sing mati njaluk nanggap wayang iku aja walik-walik sampean, ya. Mulane kadang ana rasulan dangdutan, ya eneng. Lho soalé dangdut iku ya menungso. Niku ya butuh pangan. Nah nek sampean ra tau nanggap, ra tau ngundang, lah iku sing nabuh kendang iku mangan apa? Lah yang kita, yo kadang yo kiai, kadang yo wayang, kadang yo dangdutan, kadang yo jadilan, ngono tok. Cuman nek jadilan yo nek jame sembayang yo leren, dangdutan jam sembayang yo leren. Mlane pengajian mesti barisak soalnya engko batese salat subuh. Nek ngono tok asline ngono. Soalnya sing dangdutan iku ya anak putune Danyang, sing jaranan ya anak putune Danyang, ya gentenan mulane iso esuk jaranan, siang dangdutan, bengi pengajian, solawatan, sesuk semalam suntuk pol ngono wayangan, tapi ya kuwi mau sing pokok mbeleh sapi. Ojo kok pitik dikirim yak-yik ngono. Jarene Mbak Poro dari Danyang. Ala yung rasung mboten aku mbiyen babat alas. Tak tinggali alas sakmono jembare dadi apik mau aku mung dikirimi pitik. Cekelane angel meneng mau bar mabur kok ngene iki. Padahal ning kene ya ana bakul sapi, ana jeragan sapi kondang ya wong kene. Oh, pancene ora ngitok kok ndak ngerti ya tak. Kon bleh sapi mana delik deh. Lah ning wingking wah sepurane Pak Haji. Tak kira sampean delik wae. Lha ngono. Tahun ngarep sampean jeragan sapi blehno sapi siji. Ngono. Enggak nek kula meksa dukuhe sakno. Langsung keringet adem. Lebu PKU. Lho ngoten. Dadi hakikate niku napa? Anak putu niku matur nuwun mulane sadranan kaya ngeten iki. Niku nek biyen nggih, niku tanggepno wayang supaya napa? Anak putu iso nglumpuk suwe. Ngrasakno nglungguhi para dangyang didongakno suwe. Soale napa mbiyen para dangyang niku nek nunggoni anak ya klaten ya sabar. Kaya sampeyan ngono lah nek anake mriyang wae ora turu 2 dina. Dilakoni bot-bote apa? Saking kepengine anak putu niku uripe enak. Lah saiki kualike sampean lagi ndongakno para dangyang ya sing suwe aja kesusu bali. Wong-wong tuwa momong anak ora kepengin wis. Lah kok sampean dadi wong enom ngopo ngurusi wong tuwa gek ndang wis ya aja ngono. Mulane kula biasane nek sadranan ngeten iki, nek biasane kula nggih amit sewu. Kula teko ning nggon pengajian niku minimal jam 12. Paling cepet. Lho soalnya nggo nglatih sampean nek ndongakno Mbah Buyut niku ayo dirasakno. Wong Islam niku tilik petilasare Nabi Adam niku ngrasakno temen kongkon lungguh sedina. Ora entuk lunga, masih yo semaput kon gledhakke ning kono. Begitu sampean ora gledhak ning kono, ora klebu hajine lho. Kon lungguh ning kono sedina. Sampean kudu nginep ning Musdalifah sewengi. Cek ngrasakno betapa dulu nenek moyang kita perjuangannya berat. Ora mek kok terus sak jam lunga. Kene iki lunga pengajian grimis titik mlayu. Padahal sampean biyen diperjuangne Mbah Buyut, aja meneko grimis sampai udan bledek tetap bertahan untuk anak cucu. Lu ngono kuwi. Dan niku ilmune sadranan
rasulan niku ngoten niku. Nggih, apa meneh kok ngeten iki top lho, engko bare udan-udan yo ngene. Iki mesti Mbak Buyut mbiyen bagian pengairan iki. Lho nggih. Lho ya Allah, niku agamane Allah. Ini ndak boleh. Terus dikandani cara Islam niku yoan. Bebuyutmu sing wis mati ku rung mati isih urip, bal ahyaun isih urip, tapi sampean ra ngerti. Mulane wong dikubur ning jero kuburan niku ya seu urip, mula sampean ra entuk nguyuhi kuburan, ra entuk nglangkahi, sampean kon marani lir kadya kaya marani wonge seu urip, mula sampean aja macam-macam karo kuburan. Malah jenenge pok ganti, wah apa no aja. Wonge isih urip kok jenenge pok ganti. Danyange wong delingu kok tiba-tiba dadi wong Arab ngono ya ora ya. Ngene kok aja. Apa meneh kok kuburane terus diganti ngono ya aja. Dipalsu ngono ya aja. Lha niku soalé napa iki isih urip mulane ila hadrati ila ruhi. Nah, peralihan bahasa kaya ngene iki kadang tiyang mboten paham. Wah iki musyrik ra ono Islam, lho ra ono Islam ngene piye? Meng kowe ra ngerti bahasane mawon. Nggih. Wong Jawa niku nyadran, wong Arab niku khol. Padha mawon ndongakno setahun pisan. Mulane kadang kita niki ya Allah. Islam niku dienggo wong Jawa niku ya kudu dicocokno karo sing ngenggo. Mulane mbah-mbahe dhewe niku nyocokno mbiyen Allah pangeran, musholla langgar, tilmidun muridun santri. Ya kaya sampean saiki lah sing teko dhisik niku Honda. Mula ya wis dicocokno Mas ya Yamaha ya tetep Honda. Hondamu apa? RE King yo. Wong sing teko dhisik niku Aqua, mula dicocokno Mas ya metune Ades ya tetep Wong sing teko dhisik niku Softtek biyen mula pembalut napa mawon ya Softtek. Lho, wong biyen sing teko kawitan buntel apik niku Kongguan, mula sampai saiki masih Kongguan begitu dibuka rengginang. Niki nggih. Mulane kadang wong biyen niku lho Islam niku teng mriku dienggo wong Jawa. Mulane syahadaten sekaten. Salat sembayang. Salat zuhur sing nganggo wong Jawa ya ora iso setengah rolas ya isih ning sawah, isih ning tegalan, embu teng ropo, embu golek walang, embu golek ungkrung ya nek jam 11:30 isih ning sawah. Mulane dienggo wong Jawa nek salat zuhur mundur setengah loro, nek asar setengah lima. Biasa Allahu Akbar Akbar. Nek rung teko ya Robana ya Robana. Nek rung teko ana teko loro malah rokokan ngarep masjid. Kiyaine pegel ngenteni ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Begitu ra teko-teko kiyaine ngamuk diuruki anjang. Jeriandal teko. Lho ngono-ngono sing ngene pujian iki bid'ah. Wah wis ora radong dul. Lho ngoten. Terus salate wong mriki niku ya ora iso kaya ning Arab ngoten niku terus sing Allahu Akbar. Nang kene ngono, wong Jawa niku masalah nek salat, lambene iso salat. Inni wajjahtu wajhiya. Tapi matane niku angel jak salat. Mulane wong mriki masih inni wajjahtu wajhiya, tetep perlu sarunge bolong, Bu, sarunge bolong. Allahu Akbar. Ono ting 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 bakso. Ki ngopo mau ora teko saiki teko. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe. Mulane mriki sing cepet. Nggih. Engko bar salat la ilallah. Ngapa teko gedek-gedek? Nek ora gedek-gedek turu.
Napa kok muni ya Allah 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 cek iso niroke ngono tok. Lha mulane teng mriki niku kadang nek mboten dipahami itu kan datang. Dinggo wong Jawa, wong sementara wong Jawa wis duwe penganggo. Kaya mbiyen kiai-kiai teko ya jubahan. Nggih, diarani klambi syar'i. Pengen jubahan kabeh tapi begitu wong dinggo wong desa nggih nandur pari ya ora dadi wong jubah. Akhirnya karo mbah-mbah dhewe jubah dikethok. Klambi syar'i dikethok-kethokane namine syar'un. Ora duwe huruf ain duwene mangga bothong mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane nek wis muni sarungan enak. Nek pengen cingkrang lintingan rada dhuwur, nek pengen medun plotrokno. Enteng. Zakat dinggo wong Jawa ya dicocokno. Nabi zakate kurma kali gandum. Mriki panganane telo ya zakate tiwul. Zakate beras, zakate jagung. Poso dinggo wong kene luwe angel. Soale teng mriki niku nek metu ka omah weruh banyu, weruh uwit ning Arab weruh padang pasir ra kepengin mangan. Wong kene mulane nek metu ra kusuk. Weruh banyu, weruh woh-wohan. Timbangane ra kusuk turu wae. Mula akhire ana naumuso imin aiba. Datun turune wong poso iku iba. Ya bareng turu terus kiyaine goleki santrine angel, timbangane angel golane tukokne mercon. Mula teng mriki anggere ana poso mesti ana mercon. Mulane nek ana mercon gak usah digoleki itu perangkat ahli sunnah wal jamaah. Deniku terus tengah wengi tuk-tik sahur. Nek ora bak tangi-tangi sahur ora sahur sak karepmu. Begitu rampung poso halal halal. Ngoten. Haji ya padha ora ana haji kok ning Parangtritis yo ora enak. Hajine tetep ning Mekah, cuman antrine dawa 40 tahun bayare lah. Ora mulakno wong Jawa sadurunge tekan kono nemplekno fotone Masjidil Haram, templekno ning jero omah ono gambare aku sesuk rono. Ngono tok. Terus bayar. Begitu wayahe lunga, latihan sik kuwatir keliru ning alun-alun Bantul, Ka'bahe triplek. Labbaik Allahumma hajjan dari malaikat bu niate tenan kok Ka'bahe triplek. Terus akhirnya begitu wayahe budal diterno sak kampung nganggo elep, nganggo bis, nganggo mobil. Sing lunga haji mlebu asrama haji sing ngeterno menggok gembira wong. Nah ya itulah Indonesia. Makanya dadi kiai neng kene iku ora gampang. Dadi kiai neng Arab ngono sing dibakas rapati akeh. Nggih ta, bakas kewan ngono ya paling unta, wedhus, sapi. Bareng tekan dadi kiai ndelingo, bakas ungkrung, bakas entung, walang, undur-undur. Dadi angel bakasane nek kiai mriki niku. Teng mriko bakas woh-wohan, paling drima, kurma, jeruk. Ra ono bakasan kesemek, bakasan duren, bakasan sawo, ciplukan ora eneng. Kecacil. Enten. Aku golekno witen. Tak tandure ning pondok. Heeh ya. Lah sapa sing duwe tanduran kecacil aku olehno. Tak tandure ning pondok. Heeh, klengkeng Jawa. Kesambi nggih. Nah, nggih kula nek enten kula njaluk diteri ning pondok tak. Nggih sapa sing iso ngedukno. So tak jenengi sampean. Kesambi Tukimin. Ngono niku. Nggih, monggo. Ana satu suwe tak tandure niku. Lho ngoten lho. Dadi bakal demit ngono tiyang Arab niku paling syaiton jin. Lah tekan mriki bakas demit niku macem-macem. Gendruwo, wewe gombel, sundel bolong, suster ngesot, mak lampir, grandong, gundul pringis. Niku nek dibakas nasape nanti kira-kira. Nanggone jin apa syaiton.
Lha mulane kadang tiyang niku nek mboten paham teng mriki, masyaallah angel ngoten lho. Mulane kadang kita menemukan ajaran-ajaran sing iku karepe babu kita dhewe wong Jawa yo cek iso nganggo Islam. Contoh, ayo niki sing paling top niku mbiyen. Mbah-mbah dhewe niku nganggo Islam, nganggo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek wong Jawa mbiyen nek mati kan urip maneh. Sementara nek Islam mati niku bablas innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Piye carane ngulangi wong Jawa? Akhire innalillahi wa inna ilaihi raji'un dijawabno urip aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi ben ngulangi gampang digawekno nyanyian soalnya wong Jawa niku senengane nyanyi. Mulane wong Jawa niku pancen ket biyen hobine nyanyi. Mulane dijak solawatan ya seneng, dijak dangdutan ya seneng apa pokoke anggere ana lagune. Mulane musik rap iku ora payu ning kene wong ora ana lagune. Jam 9 aku makan, setelah itu aku mandi. Habis itu pergi sekolah, terus ngising. Ngono yo. Ya ora payu ora ana lagune. Tapi nek ana lagune ya seneng soalnya wong Jawa niku hobine nglagu. Wong Jawa niku ana mentok nyanyi tok, mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Ana lentang ya yen ning tawang ana lentang. Cahayu nembang. Mergo bebek niku ya nyanyi, bebek adus kali nututi sabun mandi. Ket kapan ana bebek nututi sabun mandi? Mergo pipa niku lho nyanyi. Atutuk nganggo pipa ledeng nyanyi. Bojo minggat kok bernyanyi nek wong Jawa niku. Ndang Bali Sri nyanyi. Lho sampai kadang saking nemene niku teng beberapa tempat silit niku dinyanyekno. Demok silit kudi kena yo kan endang jebol. Lho mula sampai sakniki niku angger nyanyi niku gampang dieling-eling. Gampang dieling-eling. Apa ya gampang eling-eling? Mula pondok yo ngulang lagu, solawatan yo ana lagune. Nggih, lah wong Jawa mbiyen cek ngerti diulang nambang jenenge tembang maca pat. Maca pat niku napa? Urip nek iso kowe kudu maca barang pat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medun ngalam donya. Ngalam donya niku nyawa medun manggon jero raga, kancane papat, sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli, sebelah kiwa iblis loro nyasarno. Iku jenenge jin korin kali hafadzah. Supaya wong Jawa paham dijenengke sedulur papat lima pancer. Mula pancer niku nek urip butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo dulur tengen ya Rahmanu ya Rahim, nek nganggo kiwa sunamata kaji gujaran goyang. Rusak nek kepengin tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunamata kaji ku Bandung Bondo. Woso pengen sugih nek tengen ya Fattahu ya Razzaq, nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Mulane kiai kali dukun iki padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi, dukun rata wadus tirakate kuat dongane mandi. Goleki pitik ilang ngangge baterai ya pitike ketemu, ngangge sentolop, ngangge blarak dikendel diobong, pitike ya ketemu. Cuman lampune isih utuh blarake entek kok obong. Iki bedane nar kali nur padange siji. Siji padange lampu, siji padange omah kok obong. Ngono ta. Mulane wong urip niku nek pengen uripe niku mlaku dengan bener, tembang kang kawitan menungso niku Mas Kumambang. Kemambange nyawa medun ngalam donya, sambut ngapati mitoni wacana Quran, wacana selawat. Nek wis bar Mas Kumambang medun niku namine tembang mijil lahir. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek mijil wedok siji, lah nek wandu siji setengah. Nek wis bar tembang mijil menungso mlaku ning tembang kinanti, cilik-cilik sangonono kanthi agama, kanthi akhlak diwulang
ngaji. Wajib hukume aja ngaji, bocah cilik ra diulang ngaji. Lah. Nggih, soal iki nanti ra diulang ngaji kanthi agama kanthi akhlak kesusul tembang sinom, anak menungso dadi si enom, wis mulai ndablek. Tuturane angel. Apa meneh wis bar sinom kesusul tembang asmara, dono mulai ke taman asmara jatuh cinta, tae kucing rasa coklat, tuturane tambah angel. Napa malih nek wis bar asmara dono tembange gambuh, jumbuh lanang wedok mulai rabi bangun rumah tangga, duwe masalah hidup sendiri, kesusul tembang dandangku. Lah nek uripe kepethuk dandang ya pahit, ketemu gula lagi, merasakan manis pahitnya kehidupan. Ngono ta, nek entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula, nek entuk bojo wis rupane elek ra tau ndek duit senengane ngeslot, ya iki pahit ngono ta. Dandang gula. Lah nek wis bar dandang gula kesusul tembang durma. Uripmu wis ditakokno dharma bakti mundi. Nek di bondo ndi dharma bakti bandamu, nek duwe ilmu ndi dharma bakti ilmumu, nek di tenaga ndi dharma bakti tenagamu. Ayo. Nek duwe ilmu ngulango, nek duwe bondo mbanguno, nek duwe tenaga rewango sing apik. Buah kehidupan harus ada. Nek sampai uang urip kok durma dharma baktine ra ono, hati-hati bar ngono menungso kesusul tembang pangkur wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis lamur. Ayo, sing maune salak kletak pecah saiki mangan jadah we untune copot. Maune nguber celeng sedina ping 5 kuat, saiki nguber putune ra gelem adus melet meh. Iku wis iku pangkur wis nang mungkur. Sing maune tato naga mangap kok wis mengkerep dadi gambar cacing. Lah iku pangkur wis nang mungkur, wis ngrasakno rasa ribet nang mlebu masjid, ra ketang setahun pisan riyaya. Wis nang nglakoni apik. Soale nek ora kok kesusul megat roh, pegat ruhe mati, terakhir tembange pucung sampean meng dipocong suku-suku tok lebokke lawang ciut, wong tuwek jenenge buyut, siap-siap mlebu lawang yut petuk malaikat mungkar nakir mesti takoni meneh merebuka Allahu rabbi Allah lambe ae tukune Allah tawapuk pak jare malaikat rakib aja to Kang kok topak tapuk lha iki muni Allah iya muni ilat delingo ilat ndodokan ora ndek alibak tak duwe ono caraka. Nah wis gelem belajar durung to uripe. Wis lho anggono pengajian ya teko. Lho iki catetane ono, ngaji ning kene teko ngene teko kabeh. Oh iya, tapi kok turu. Ora apa-apa nek ngaji, sing penting teko nek melek matane ya ngaji, nek ngrungokno ya kupinge ngaji. Lek turu bokonge tok ngaji. Ya wis bokonge kon mlebu swarga. Bokong tok Gusti. Lah mulane ngaji ngeten iki sampean teko ngono lungguh wae. Nerak iki sapa sing ngerokok kok ambune. Jok rokokan rek. Jadi apa mau dadi lali aku. Lha men pokoke tok sing mlebu swarga ngono. Lha men nek ngaji ngene iki teko ngono, sampean turu-turu wae. Ora apa-apa, sing penting bokong lungguh ngene wis. Lah niku mulane sampeyan nek ana toreko, ngono misale pondok-pondok duwe toreko, ning toreko aja toreko abal-abal, toreko sing tenan melu. Gusti kula apa kiai kula njaluk diulang nyebut asmane Allah. Engko lek diulang nyebut ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Nah wong ndas ra iso muni dikongkon gedhek. Tangan ra iso muni cekeli tasbih, dengkul ra iso muni kongkon sila, bokong ra iso muni kongkon lungguh. Engko lek diulang ya Allah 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 lah suwene latihan mawon
Engko suwe-suwe lah iso. Ya Allah ndasik tok subhanallah, pecak telek masya Allah, krungu bojo ngoro alhamdulillah, tanpa tak tilik ya aku sik ngerti bojoku sik urip. Lha ngono. Lah nek ora tau sinau belas iku merep bukan he pak ditapuk. Wis rampung lebokne neraka wis canggah gulune kek. Dadi wareng wedi ndelok akhirat. Mula pitik wedinan pitik wareng. Cemplung nang neraka diudhek diangkat gantung kaya siwur, tutuki modal madil keterangan bodol gecek ajur mumur kaya ketebok bo. Mula pangkate menungso anak bapak simbabu ya canggah wareng udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol ketebok bo. Lho. Ngono tok. Nah mulane begitu lagune maca padati gekno musik slendro pelok nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung. Uripe menungso iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka. No kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong ya wis urip ya ngono kuwi. Kadang ning kene nabuh terbang, ning kono nabuh bokong. Lho wis. Ya wong urip ya ngono iku kok ket biyen ora iso apik terus malaikat, elek terus iblis. Menungso ya apik ya elek, ya apik ya elek, ya apik ya elek, kadang bener kadang ya ngapusi wis menungso wis ngono kuwi. Enggak wis biasa kadang bener kadang nek kepengin entuk pacar wayu ngono. Wah, kewan persis ning ngarepe calon maratuwa. Ya biasa. Engko tekan anu katoke buak langsung jengking. Ya biasa. Wah, kewan jepan. Begitu cintanya ditolak ya wong tuane dibleyer. Bang. Ya wis menungso ki kadang nurut kadang bejujak ya ngono. Nungso. Tapi nek pengen pungkasan urip kok apik dang gung dang balik nang Sang Hyang Agung dang bali nang Gusti Allah mulane nang ning nang nong dang gung. Wong deling ora ngerti nang ning nang nong dang nang ning nang nong dang Anten ngaten niku. Ya wis ra apa-apa menungso. Loh akhirnya kita punya nilai-nilai yang dasarnya sama tapi namanya berbeda lah. Perbedaan nama itu saat ini kadang nek mboten disinaoni, mboten detail, niku kadang salah paham sing kaya ngene apik dimusyrikno, dibid'ahno. Akhire menungso ora duwe cara bagaimana hormat para pendahulu. Mula ngene iki apik kula gelem teko, nek elek ngono ya ora teko kula. Cuman ya sik kurang sapi ku mau. Mula tahun ngarep nek ajeng rasulan ngeten iki blehno sapi. Ndi to bakul sapi ini. Kita. Lah ya wajib lho nggih. Tahun ngajeng ya napa sapi ta? Nggih. Oh, nggih mantuk ya wis. Aja kon nuku ngono. Nggih tapi kok ngono. Sapi ngono ala sapi siji kok kala-kala. Lho nggih, dadi rasulan niku ana sapine, ndase digeleng ngeten iki ngene kan ganteng. Ngisor diempal sak mene-mene geke serundeng nika. Bungkus godhong jati nggo ngeling-eling Mbah Buyute dhewe biyen piringe niku godhong jati enake masya Allah, campuran ana sampinge ana gorengan walang. Wah, tambah enak malih. Cocok ngombene degan. Dadi macak kaya wong tuwa mbiyen, nek rasulan ngene nganggo udeng. Aku surjan. Oh bagus-bagus kira-kira wong biyen iki ngono. Dijajal tenan kan biyen. Mangane ya wis ngono ku walang. Nggih, ngombene degan. Nek ora ana sedotane wong biyen iki ngombe klak-klak ngene kok. Nek takok kisanak dari mana? Kaya Brahma Kumbara. Nggih, dadi ngeten niki. Minangka ajaran supaya anak putu iso
Kumpul sing lunga adoh wangsul. Dek napa? Ben dadi siji ben ora lali ben gak kepaten obor. Lho niku. Akhirnya nopo sih? Ya hidup tetap akan rukun dari semua aspeknya punya sifat kerukunan. Mulane kiai niku agama wong ngejak rukun. Liyane ndonga semua bareng kiai tetep ndonga niku ngejak rukun. Kiai ini sing ndonga liyane amina. Amin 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 nek kepegelen amin. Kiai ini ya paham walhamdulillahirabbil alamin. Bareng sing ndonga kok tambah akeh dijak ning lapangan jenenge istighosyah. Akhire kabeh iso sing dodol bakso ya iso melu. Selawat ya padha dijak sing bareng-bareng jenenge sholawatan. Mulana ndelingu bersolawat. Ngono ku yo eneng lho. Mula sakniki kula winginane teng Imogiri disambut sholawatan top niku terbange akeh ora umum. Ana PR 500 terbang niku teng Imogiri. Wah rame. Ya rukun akhirnya slayer payu, sepanduk payu, bakul son ya Pak. Payu ya seneng bakul son ngene anggere acara. Mulane son ini ya tergantung sing nyekel deh. Mungkin nek sing nyekel kiai ya ngaji, nek sing nyekel wayang ya wayangan, nek sing nyekel dangdut ya dangdutan. Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Demunia sih banter. Bunga kan mekar. Loh, aku ya pengen ngerti tok loh. Ternyata sampean niku dangdutan ya mesti teko wong apal ngomong. Jadi mriki niku ya dangdutan ya teko, ngaji teko, wayangan ya teko. Goro-goro ya teko. Wis biasa wong ngene nih. Semua minta rukun ono sing sedo nglumpuk sampai 3 dino, 7 dino, 40 dino. Karena kerukunan itu adalah sifat dasarnya manusia dan itu yang membuat manusia gak punah di muka bumi. Sampeyan ayo. Wong sing uripe enak-enak nih lah gara-gara dhek rukun ta. Bisa mampu mempertemukan titik perbedaan. Mula selagi koyo ngene iki terus iso rukun, terjelaskan, mangan bareng, beleh sapi. Engko lak makmur uripe wong dodokan. Lah nggih ora kok pitak-pitik. Nek mbeleh pitik nyontoh kula. Nggih. Kula niku nek macam-macam ya mbeleh pitik, tapi pitik kula niku siji, regane petang sapi. Nangge pitik kula niku lancur ngoten niku regane pun 70 juta. Sebab napa? Pitik tarung. Pitike wong delingo disamplok pitik kula ya rampung. Apa menen namung pitik wareng. Pitik kula niku pitik apik kabeh tak belehi mulutan tak beleh, rasulan tak beleh. Nggih, mboten kok terus pitik sing sikile pincang ngono ya mau sin lho. Ngono, wedhus sing tak beleh ono sing wedhus sak miliar tak beleh. Nggih, wedhus petarung niku, juara domba petarung. Oh tak beleh nang ngene kula. Kula ngorok manuk dara, regane 70 juta. Dara balap. Dadi nek meng beleh sapi ngono. Lho nggih mbiyen niku enten sapi saking daerah mriki lho. Mbah Bejo niku. Sapi PO sing paling gede niku, kula sing nuku niku. Sembrono tak beleh. Cek gak sombong-sombongan. Ini nilainya. Punuke wong ngene. Wah, dinilai juara nasional tekan gen kula minta. Ngono wae. Nggih lho, ana sapa mbiyen wong tek tiyang Gunung Kidul kok, Mbah Bejo niku. Mulane gen kula ya minta ngono ae. Bangane dinilai bokonge. Wong sapi ono nilaine bokonge barang. Ora ono sing ngambung lho bokonge. Sing ngambung ya bangsa sapi. Congore ngene warna aduh tekan kene kula timbangane kesuwen. Gelene peso dibleh ngono ae. Nggih. Dadi sesuk iki mbleh sapi. Ojo sepi ngene, Cah. Rasulan ora mbleh sapi. Kalah karo mbah-mbah mbiyen.
Lah nggih sampean wae ra iso metu diutangno sesar, ra iso bayar SPP diutangno. Begitu wong tua mati tinggali pitik tok iya. Ora cocok nek kula. Memberatkan. Lho sampean lahir wing ngrepotno wong tua. Ayo gentenan saiki wong tua mati sampean direpotno.